Hai guys, sesuai requestan, saya akan merangkum film KKN di Desa Penari. Namun, karena perilisan ofisialnya diundur, saya akan rangkumkan versi unofficialnya saja ya, sebagai gambaran awal. Tanpa basa-basi lagi, monggo disimak ceritanya. Namun sebelum lanjut, jangan lupa ditekan dulu like, comment, subscribe, serta share video ini sebanyak-banyaknya ya, karena berbagi itu keren. Scene diawali Nur dan Widya teleponan. Wes langgan KKN rong. Aku sesuk sore budal karo Ayu Wid. Nur dan Ayu berangkat survei lokasi KKN. Sing penting ya Nur, dosen iku sik apik. Ojo budal nduk. Karena mobil mereka tidak bisa masuk, mereka pun turun dan dijemput warga. Lah kae Nur sing juko. Mereka menghadap Pak Prabu, namun beliau tidak mengizinkan KKN. Sing jelas desa kene iki urung pernah kanggo kegiatan KKN. Karena Ayu ngeyel, Pak Prabu pun mengizinkannya. Yo wis. Ora apa-apa. Mereka melihat-lihat desa. Tiba-tiba Ayo nambalik wae yuk. Nyapa tak kok kesusuman? KKN pun dimulai. Widya mendengar gamelan. Kok enek suara gamelan? Mereka menginap di rumah Pak Prabu. Ayu dan Widya ribut. Loh, serius yuk. Aku kan ngerasa perjalanan awake dhewe iki sejam luwih. Berlanjut dengan Nur. Jare wong tua mbiyen nek krungu suara gamelan kuwi pertanda elek yuk. Mbakne Pak Prabu kuwi ndalesan yuk, ngopo gak oleh nek dikasih. Ketika bersisir, Nur melihat sesuatu. Ia membaca ayat kursi. Pak Prabu mengajak mereka jalan-jalan sampai di pemakaman. Iki ngono jenenge sangkarsa. Kepercayaan masyarakat ini ben ngerti, nah iki lho makam. Nur pulang dulu, disusul Wahyu. Nur, kancamu Widya wis di pacar burung sih? Kakak dhewe kono to? Mereka sampai di tempat terlarang. Iki tipat alas. Sawijining wates sing kowe-kowe kabeh aja sampe ngliwati panggonan iki. Iki ngono alas. Sajane yo ora nang apa-apane. Samarku nang kowe nekat mlebu nyasar terus hilang piye? Nur dan Widya berangkat mandi. Namun Widya mendengar tembang dan Nur melihat penari. Awakmu iso ngidung ya? Hah, ono-ono wae. Wis nang gantian atus selak sore. Bima dan Ayu masuk ke tempat terlarang. Bim aja rono Bim. Pak Prabu dimarahi buyutnya. Desa iki ora cocok kanggo becak saumpan ngono ku. Lho, kok tembang apa malih, Mbah? Enten ana arepe ning Dayu. Nur pun datang dan curhat. Kula sering diruhi mamedi sing gedhi. Sing nutupne awakmu gak nyaman karo sing mbok gowo. Ayu cerita. Eleng gak karo tipak talas. Tibake ning cedhak ekonomi ning omah Sanggar. Widya menemukan Nur tidur berjalan sambil menari. Ternyata Warga mah Widya nari ning kene Nur. Pak Prabu melakukan ritual dan cerita. Nah ning kene iki enek desa liya sing jenenge Desa Brasata. Tamu sing mbok gowo kuwi seneng ngajak tikar karo warga desa sebelah. Masalahnya kuwi wis dikunci nang terus mau. Enggak cukup kok iso mati. Bima menemukan selendang. Ia pun mengembalikannya dan mendapat hadiah. Iku iso mujudake apa sing kok karepmu? Wahyu melihat Bayu membawa sajen. Widya. Widya curhat. Oke sering ngerasa ben maghrib ki awakku ki panas. Saiki diakeh istighfar. Mergo awake adoh komah wit. Wahyu cerita bahwa Bima kakek sempet roh wong iki ngomong dhewe, bilang dhewe lah. Malah kakek roh wong iki menani. Malah dini iki aku roh wong iki nggo sajen. Lah ning duwe sajen kuwi enek putune Widya. ia pun menunjukkan buktinya. Aku ki wedi. Lah bengi aku ki krungu suara cah wedok. Ba'da maghrib, Widya merasa aneh. Lur, Widya nyapa iki? Gak ero, ket mau dijak omong bae. Wit kamu diincer ya. Jare mbakku dhisik ki enek rambut, gak jar sok kasar kuwi. Kowe ki dipelet nek ngono dijegem wit. Wahyu memberitahu tentang tempat terlarang. Hal ini membuat Nur penasaran dan datang ke sana. Ngapunten, Mbah. Kula nampa numpang lewat. Ternyata
Bima dan Ayu mantap-mantapan dan bertemu Nur. Abah karo Mi nek ngerti kelakuanmu kaya apa, Bim? Saiki jujur Bim. Wes ping pira? Kepindhone Nur. Berarti bener ya Bim omongane Wahyu selama iki? Krungu cah wedok sama jero kamarmu? Wahyu dan Widya naik motor. Neng alas kene iki sepi yo. Jajali nek bane bocorne piye? Ternyata kenyataan. Walah, bane bocor. Untungnya mereka bertemu bapak baik Oh iya mas, tak dandanane mas. Oh nggih. dan diampirkan ke rumahnya. Walah, enek dayo to. Iki karo dimaem yo. Mas, niki montore pun dados. Oh nggih Pak, matur suwun. Yo, iki konen wae wis sangu ning dalan. Timbang gak ono sing Oh nggih Mbah, matur suwun. Bima dan Ayu pun diadili Nur. Aku kilaf Nur. Kayak ngono ngomong kilap, Bim. Kebetulan Wahyu dan Widya datang. Tiba-tiba singkongnya berubah jadi belatung. Widya kesurupan. Koncomu sing salah ning kene. Setelah dicek, Ayu kembali mengadili Bima. Wis kilaf neh. Arep marat Widya. Ayu di rumah Pak Prabu. Namun, Warga pada kesurupan. Widya menemukan Nur lagi nembang. Nur sadar dan cerita. Awakmu ono sing jaga yo. Enek mbah edok sing jaga aku, Wit. Nur menemukan tusuk konde dan selendang di tas Ayu. Ia pun menyimpannya. Nur menduga itu kelakuan Ayu. Wong edan koyo barang koyo ono mbok tasnya Widya. Apa awakmu makane Widya? Malamnya, Widya mendapat panggilan. Ayu dibungkam. Nur menemukan Ayu terkapar. Sadar yuk, awakmu nyapa? Pak Prabu pun bertindak. Ayu menunjukkan temuannya. Niku kula angsal saking Ayu kalih Bima, Pak. Mbah Buyut menjelaskan. Kancamu iku wis kebetulan karo. Siji ketemu nanging semuanya durung. Beliau pun masuk ke alam gaib dan menemukan perempuan yang selendangnya ditemukan Bima kemarin. Widya berlari dan bertemu penari. Ayu pun ikut menari. Bima pun ditemukan. Ternyata Sukmane calori iki wis kejebak. Enek siji ora musmane Pak sing ilang. Nanging saragane kudune awakmu nduk. Amarga kawat turih kuwi mbok jikok sanga sing duwe. Nanging awakmu dijogo karo Mbah Dok. Pak Prabu memberi alasan mengapa beliau tidak mengizinkan ada KKN. Neng samping lereng kae ana iki Talas. Nggon kuwi kanggo ngatane pertunjukan pari. Tapi itu kanggo menungso. Nanging kanggo pesan demit. Biyen aran kuwi kanggo nolak bala. Ayu kuwi mung kanggo pelantaran ning Widya Bila. Tapi Ayu ora kakene. Akibate Ayu digawe jalan pintas. Wong iki selendang Joko. Selendang kuwi selendang keramat kuwi. Ora eneng wong lanang sing iso nolak selendang kuwi pasti digawe wedok. Ya Ayu ora salah. Bima yo ora salah. Aku sing salah. Wis nampa awakmu kabeh kakek iso gini. Tiba-tiba Widya kembali. Sementara Bima dan Ayu sudah tidak ada harapan kembali. Di ending, Nur berlari sambil nangis dan film pun berakhir. Sampai di sini rangkum film KKN di Desa Penari versi unofficial. Tidak ada penilaian IMDb untuk versi ini dan kita tunggu official KKN di Desa Penari di bioskop ya. Oke, see you next video.